kafe lah. Apik geng, warnanya abang. Mari ini tak panjer mari sak. Ngenteni mari sak geng, ojo lali dibagi neng grup-grup ben wakeh sing delok. Mesisan karo ngancani pak sopir umba-umba mobil geng delok siaran langsung ki arane graono jere wong Jawa aja lali di share ya geng tambah suwi tambah api. Lek di foto gak ketok geng. Lombok hadir, suwun hadirane Mas Musanip Nip. Iki siaran langsung dek ngarep omah. Glamor geng, glamor, glamor, glamor. Glamor. Monggo absen C, absen, absen, absen. Monggo dulur-dulur. Lek delok langsung puweteng, rapati ketok. Ketoke lek nggawe HP langsung. Lebih padang. Jolali di-share ndek grup informasi. Adan, geng. Brek dhisik marine lanjut mari isa cukup sekian laporane wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.